Wis kadang iki piye yo nek kerja kadang ngono kae iki konten-konten opo ora kerjaan oplek lah piye deh enenge wis nang ngarep komputer ngono kae terus nonton film lah nonton YT dalan lu sepi dalan lu nganti sepi dalan kuwi dalan kaya wong apa jenenge ngono kae situasi nuansa apa poso bodo ngono wae biasane rame dalan iki. Oh.